syarat bulat rasa urip yang reksa sinandang lebur ningsun dharma sutaling pramadya Kota rupa para wadya gumuro bende beri tangara munya mangungkung trek-treke salobret munya saurat saweka budak sorak hambata rupa para wadya gumuro bende beri dangara munya mangungkung trek-treke salobret munya saurat saweka budak prawadya
Balakuswa prajurit siyaga manunggal caruk malaraksa Bidha Hangkara murka Hambruku ujar Anjaya Dewana Chandra Hamadhangi Sang Balakuswa prajurit siyaga manunggal caruk malaraksa Bidha Hangkara murka Hambruku ujar Anjaya Dewana Chandra Hamadhangi Sang Balakuswa prajurit siyaga manunggal caruk malaraksa Bidha Hangkara murka Hambruku ujar Anjaya
Maju Gus. Ya mak. Aduh tenan musike wis rupane elek-elek ngono kok aduh ra jangan. Syuting ya ora ketara. Elek-elek apa ayu le? Payu aja nganggur. Apa ta Gus? Iki ana laler nemplok nang kene. Manuk. Beda ya. Kok iso? Karo manukku beda. Iki ki biasa. Oh. Manuke teko. Iki bendarane. Manuke Bendarane. pripun? Ini kan acara manukan. Pernikahan. Iki ngantenan to? Pernikahan. Walah. Aku kudu ngerti, aku lho nek mbing gampane wong nikah kudu duwe telu sing iki. Apa? Oh, angger nuruti 3T iki ngantenan tetep lancar. Apa 3T iki? Tekmu tekku tukno. Ngerasi. Wah, Lho iki sing pentinge artine dhisik. Tekmu tekku tukno. Oh. Ya ndekmu ndek aku didukke. Tegese tekmu oh ki. kan wekku karo wekmu. Hei, ora aku karo aku yo uga.
Anggar Tegese iki kok. Mas nganten karo Mbak nganten kuwi pikirane. Pikirane Oh. ndek Mas nganten. Terus? Ngono lho, Oh. karo pikirane ndek Mbak nganten ki digathukke ben iso dadi rumah tangga sing rumaket. Ngono kok pikiran. Aku ya duwe. Iso we. Iso. Alah. Dawa wekku. Sekolahmu we mandek kelas 1 SD. Aku mbing ketelu Kowe apa? M5. Oh. Nganten ku ora ngarep-ngarep M. Ayo nganteni lanang, nganteni wedok ya butuh M barang. Yo apa? Sing apik apa sing ala? Ya sing apik. Masalahe M5 ki ana sing apik ana sing ala, ana sing kena di. apik piye? Nek sing apik pokoke sing penting batang mengkurep modot melbu metu. Iku cah cilik-cilik ora saru. Artine Artine apa? batang Heeh. kanggo Iki aja kudu dikene. juju. Batang ki kanggone wong wedok. Wong wedok. Wong wedok kudu batang. Ya. Nek wong Iya. Nek wong wedok mengkurep bojone nesu. Batang. Iya. Batangke tegese kanggone wong wedok. Batangke iso menerima wong lanang niku terbuka ngono membuka tangan. Nampani. Walah. Ha mengkurep Mengkurep. kanggone wong lanang. Nek wong lanang sing batang kemeng. Ayo. Iya, Mas iki kok iso mengkurep. Mengkurep ki rak nutupi, artine melindungi wong wedok mau. Oh, dadi cara ana bahaya apa iso melindungi. Modot. Wah. Jeneng nganten iso modot repot. Iya ning ngene iki. Oh iya. Mod ya ya kuwi. Modot ki pikirane. Oh, Pikirane ki iso menatap ke depan ngono. Memikirkan masa depan. Batang mengkurep modot. Iki. Mlebu. Mlebu ya apa? Ayo ora metu. Mlebu ki tegese nglebokno barang sing apik, lebokke nang rumah tangga. Oh. Metu. Awis mlebu ra metu mangko. Wis ngerti. Tegese apa? Metuke ya wak dhewe sesrawungan sadurunge duwe bojo sing Allah diguang metu ngono. Aku moli ngertine ya madhep mantep mangan melutu mara tuwa. Ora ya. Obat kuwi parah meneh. Apa? Mara tuwa matui, mantu melu maris kuwi. Ora kaya ngono. Aku saiki jeneng UGM, Gus. Apa? Universitas urip gumantung mara tuwa. Gus, Nggih. iki ngiras karo bendarane ya karo ngucap. Piye? Heeh. Piye? Aku kok nek nyurup ora. Ning iki acara nggon nganten to. Lah iya. Kowe mau lho Gus, tak genahi mau lho. Oh, nang foto kono. Heeh. Oh. Ting foto wau nika nggih. Ha nika lho fotone. Fotone. Nek tiyange ngapunten. Niki paling nembe bercocok tanam. Gus, kok ecek-ecek iki kok ngerti ngono Ju. Ngertos kula kenal kalih ngantene. Anu, Sapa mau? mau lho. Heeh. Mau nang kene ya? Apa tulisan? Kata-kata ngerti kata-kata. Mas ting mriko. Heeh. Jenenge ting tulisan enten mau. Nggih. Aku urung arep meneh. Aku ngerti tulisane. Sapa? Idin. Kok Idin? Lah, mau nang kono ki ana pernikahan Idin dan Mbak sapa dhewe mlebu jebule pengajian. Mau sing kono ya. Iya. Lah nu panggung mriko, dadi mbeto jaran tek-tek. Kok assalamualaikum ini. Wong bajingan kok ngenehi Sherlock watetok kok. Tutuke hek. Kowe. Anu iki nang jeblos rono iki. Nyanyi. Mas.
Boleh nyangoni uga wong sidik kok nyanyi. Amplo dhewe ngepres gitu ku bensin kok nyanyi barengnya. Lagune kene Kang. Nyanyi Gus. Ayo nyanyi. Ayo. Ayo nyanyi. Oke. Ayo nyanyi. Ayo nyanyi. Solo Riko. Ayo nyanyi. Yo. Ayo nyanyi. Sing nyanyi kowe. Aku. Iya. Oh Wah. omong. Kene wis dadi MC. Ayo nyanyi. Kowe. Telat. Yo nyanyi sih. Maksudnya aku ajak aku dhewe. Iya. Aku MC sih, Bro, apa ngomong. Oh sih, Bro. MCC. MC nek DM. MC nek DM. DM apa wong ngampet mules. Mari kita tampilkan penyanyi kondang dari Indonesia bagian Kowe bagiane ngendi? Bagian dosa. inilah dia penyanyi kondang kita. Buti Kowe jenengmu Budi sapa? Buti Tikus. Terima kasih. Nyanyi sik kok teko. Terima kasih. Oh malah kaya mlebu audisi Indonesia Idiot ngono kae. Idol. Oh Pas nek mlebu kowe. Kita tampilnya. Kita tampilkan artis penyanyi kondangnya dari Jawa Tengah. Siapa dia? Mbo. Rasa mbok sauri. Iki MC. Oh MC, modal condong. Iya kamu. Budi Tiko. Handi wonge. Wonge ndi wonge? Kowe. Kowe. Oh iya. Nek menawa amplope tambahi barang. Yo, musik. Musik. Lirik swara kodhok ngorok. Lirik swara kodhok ngorok. Bubur sak wakul ora entek. Ora entek wa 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 wa. Nggo cewek. Iki lagu. Lagune Jrai. Nyuk, tempat sampah nyuk. Lah. Lagune iki sing apik. Ada miminya barang digalke. Kok lagumu ya jejlai. Terus ke sampe. Ayo, terus Bro. Ini swara kodhok ngorok. Ini swara kodhok ngorok. Mangan bubur sak wakul ora entek. Ora entek wa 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 wa. Nggo cewek. Nyanyian suara dadu buk buk. Nyanyian suara dadu buk buk. Cilik garing beline kucing. Gede wow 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 wow. Beline landak. Oke telat. Apa? Aja nggawa sing kuwi dimenon nganten kok Jul. Oh ya ora nggowo. Wow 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 wow.
beline landak. Aja kuwi. Cek sampe sing rap. Ngerap. Ngerap. Yo, Tangan ong tabiang sen. Iki eng sumbang-sumbung mulih kaya. Wing sing weng lentai wong. Kok leng tai wong barang apa? Artine toilet. Kok iso? Lentai wong. Aku anggar teko mesti membawa keburukan. Lah. Oh, itu ora saru ora iso berkembang biak to. Kok iso? Kan perlu kesaruan dalam kehidupan berumah tangga. Ya aja sesemono. Pripun? Nggih. Nggih, pripun beli landak? Kok beli landak? Pripun Kanjeng? Kok iso beli? Mpun to. Yo, bar iki isih ana soreng meneh. Oh nggih. Saiki Nek dawa-dawa ya ngopo? Nek dawa-dawa niku mesake sing wedok. ngopo? Ayo tekan telak to niku. Wis, saiki semene sik. Nggih, Para prajurit diaturi rene. tak timbalane. Jenengan mundur. Sing apik. Sing apik. Prajurit. Oh. Prajurit. Kok sih lagi pekate, lagi ngundang prajurit ki sing apik. Kowe pekatik. Undang prajurit. Kepada para prajurit diminta naik ke atas panggung. Berbung, waktunya sudah habis. Wis engko metu meneh. Yo. Metamet berani lemes apa ya? Apa iki? Ricu mawon. Dudak.
Tulung! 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 Ono apa? Waduh Kanjeng. Kowe rene kok Aduh. Sakit Kanjeng. Rasa melu-melu. Kowe ta sing nakoni. Alah, tiwas mempeng aku lho nangis. Aleni. Aduh. Aku. Kowe rasa nyauri. Kowe mau karo. Aduh Kanjeng. Balik. Pohon bekati. Aja guyu. Pohon bekati. Engko ndak kepentut. Sikilmu. Weh. Pohon bekati. Yo sik. Aku tak mau ngomong sih. Bablasan. Iki cinta nih kowe ping. Ari arep ngomong lali. Pohon bekati. Kowe ono opo tulung-tulung ono mriki? Kok merem ngopo? Ya kok sik rong rampung. Kowe ono opo tulung-tulung mrene? Wah, kula rak ngumprut. Aduh, ngrumput. Rumput. Terus Tegese kowe iku mau ngarit. kita ngrumput niku ngarit to. Tuh. Hei, Kowe ora aku ah. Pelang. Susu ki rambing karo wedokan wae. Ngetut kene mbeng desal-desel wedokan. Siapa? hei. Ayo, lek rampung iki bar iki sik ana sore klasik. Nggih to? Iya. Yo, yo nonton. Yo wis. Aduh Kanjeng, niki ngaten. Ono opo? Kanjeng kula cok mboten apal niki mawon. Diteni. Kok tak kira apal. Diteni ket mau. Wis, kowe jangan. Yo. Kowe kok ono opo nangis lebono ing kene? Mboten ngertos. Padha pas latihan kan kowe jawab. Oh, jawab. Nah, Kula ora ngrumput. kowe Nggih. sak bajure. Nggih. Sak bajure ngopo? Sak banjur lak tak beto wangsul. Opo nih? Ya sukete mosok bojone tangga digobali ya. Heeh. Wis, Terus kuping kula aduh. iki kupingmu. Niki layang kuping niki. Matane goblok. Wis, yen mengkono. Aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Wis. Iki jono kesana klasik bar iki. Ya Wis, pikir penangsang kok cak diki. Yen mengkono aku tak wah iya baleni. Kono balik. Ada bule, rupanya dari mana mau ke mana? Ini bule dari Afrika, minumnya teh gendul ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis. Langit kelap-kelap, bumi gonjangkan.
kira-kira ra wong tuwa tak pateni nang kene. Wes kos. Wes kos. Hey. Kos. Sik, kuwi nek urung lunga tenan kuwi tetep ra jalan. Wes kowe ra nang kono, nek nang kono untuk ngempet guyu. Piye minggat? Ora wong tuwa tetep tak pateni nang kene tenan kaya. Para prajurit ing Jipang Padolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Laraping ponang kintaka katur marang kang mesti pati takwaku Rio penang sing wong bagus kan mangko bumi dan sabkok kawula nipon dasar satrio centara rasing nalendra yakti sore iki nawala isana badut padha dirungokno mong sethithik cacatira nalikane pinang yo ing kutus Tono patraping yai agung wong kang seneng Dursana lan Angkara